Bicarane pekok aturan ini. Ayo dia. Konsepnya nggak ngono bro. Piye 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 tak bagus piye, eh? Piye dit, piye piye dit. Chandra Kirana bosnya Radisti Collection ya. Rempuk-rempuk mulai kau masang gapuro, masang panggung terok. Terok kok, macai bocah-bocah. Dari jaran, oh. Dari weduan mang pocongan. Enggak, sing penting bayarannya mah double ingo. Ya, konsisten. Oh,
kakak ingkang layu sepi. Ayo,
Thank you.
seneng aku lek nom-noma ngene iki lho, Mak. Ya Allah. Ngelap ora? Iki lho nek Mimi, enake Mimiku iki piye? Lah kok rada endel iki. Domongke sindane Candra Kirana. Enti Pak tak ambe nang kene. Ulun 50 ya. Anang nyuwosor ya Anang. Wes. Wes. Ya. Ya. Aku yang ngene lelakonku. Bocah-bocah kono mburiku kabeh ya. Lah engko lek mak pos piye? Ora ya jejer. Yo, pargane diwek. Pargane siap. Loh, lah kok padha lungguh ta, Le? Le? Eh, Le. Kok dilan adat parke kok ndoprok kabeh iki penjarane iki. Jolok bokong. Cuman ana ndelok bokongku. Lho. Aku iki duwe menoh malah didelok cah nom-nom iki tambah enom aku iki, Mak. Lali anake telu. Lali anake telu bojone ya telu ya. Anake telu bojone telu. Bojone telu. Heeh. Wah, jan anu. Piye? Anibat. Yo. Ya. Kaya ngene. Lelakonku.
Doa ambek sah.
sehidup semati ini. Anjing. Ya. Weh, kok bagus-bagus kok, Pak? Ya. Bocah-bocah Radit. Ki kok Mas diangkat, Mas? Ya. Mau mana, Mas? Mau mati, mau tak mati lagi. Pan. Semo indah, Nesna tenang, indah ne, mereka sampai. Kalon, Nesna kudo no akhir. Ojo kuwatir sebakal ketemu. Ora ketemuan ketemuin. Ayo. Ya. Ping telu. Ya, ping telu os. Sak karepmu. Jogeti. Eh? Yo. Ya. Ayo. Tresnaku ku nyo akhirat.
loro walu loro walu sepuluh artinya tanggal 30 intene yek kasepek apa mung aja kuwatir sebakal ketemu temuin sampe inte baik weteng jan iki bojone ya kuwat kaya ngene ya Allah ora abot belas lho Bu wis sok nyanding sore nyanding sing tak sending karo Biok. Weh, alon-alon ya le. Aman Chandra. Kirana. Weh, yo. Ya. Yo. Ya. Ya. Lo. Wes, alhamdulillah. Sedih.